dung dung tak tak kami timur ratus dung tak tak dung. Lah bocah-bocah do nandimu ya? Siabang bayi. Nang apa, Pak? Ora apa-apa, arek wae ora sida mau. Iteke gateli. Ros, adimu nandi? Eneng Lek Sumardi? Eneng tai gede? Eneng sareng bermuka baby? Oh, raimu gateli. Halo Lek Marni, baksone cek buka apa ora? Aku pesen loro. Udan-udan gelem ngeterke toh? Jabang bayi, malah pesen bakso Pak. Putumu ki rung mulih ndak malah lapo kowe iki. Lah piye neh? Aku nak panik ngeleh Ros. Nak aku ngeleh engko gak menjiwai panikku. Tenang, kowe yo tak tukokke Ros. Oh, ya wis. Diomongi bakule ya, diakai sambele. Moments later. Halo, ato tuyul ilang tuh. Kok meneng we? Bejendul urung tak pecet. Malah mati. Bejendul, tok kentek. Waduh, lah terus piye iki? Wis Pak, aja nangis. Sing tenang, nak mati yang kok gua we minra entek keragat saiki ndonga. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Teki wijopo buka, Pak. Masa pantes tiap bar maca iku kok rasane kaya arek entuk THR ya. Enteni ta bolo, nak banter-banter kathokku mlorot re. Bejindul ketibanan nastar aku cuk, wangi. Matane kudu astor wi cuk. Sik tak goleki watu. Wi, ki opo cuk? Ge ngantem ndasmu dewangi ndak ndesak. Lah penak. Apa? Penakne nak tak antem bun-bunamu nggowo iki. Mau. Lho lah, piye cah iki? Sing kecepet sikile sing konslet di AC malah.